Sarapan bos. Sok wis sarapan neh. Aku ora. Ora sa cekeli nek ambyuk we, kunane sok. Ambyuk jumputi le. Kok dadakno jumputi kacane isin. Do, malah diuka-uka. Iya. Jalukan dedek nenek. Mader. Mader. Guyu guyu om pinton. Tawes pinton iso. Aja ganggu Den. Ben ode gejese lho. Bayang. Soro sik gede biru sing ngengit ngono kan. Ngengit. Lah iya. Gowo gaman ngono kae lho. Layani, Mbak, kuwi, Mbak. Duh. Bayang toh. Bayang toh. Wae cuce keline ambyuk kok bulan baleni ae. Bayang toh. Tarji, dapat Mas. Aku susu hangat mas. Layani mbak, kui mbak. Bahaya kui. Do. Iya le. Ibu. Mbak. Kayaknya saya kayak mbak, ireng-ireng lo yo, Allah, ireng lo mbak, meserah, bakulnya meserah nih pintu, iya, iya dek, loroy kayak debok, bayang. Tak nol lo. Rantak bila, kamu mana? Jalur am dewe. Lagi kita mana mak? Ger. Apa? Kebetulan tapi kerang, jangan ini. Jajal kok, jajal. Engkau biduren. Oli betul kan? Oli, tapi enak tau oli masih oli. Gak sok. Teman ya. Biduren urusan penting. Jemong, jemong punya. Jadi emang bersarapan, apa ramu nak makan kau langsung. Aku ora dhewe petah lesu. Soda Mas iki. Ya oke.
Jadi papat lo pesen deh, kue pesen deh, ini pesen. Keren ah. Iya. Ibarat sapi ini mas, suter lambur. Kau aja sampai loro. Ajare Saridin iki bongko ki sampe nyagaki ngono Dik. Imbo. Tak jalukno nek Imbo. Tak makan no. Permangan koma koma. Tak makan sen ramat itu. Gue lesu. Pak nyemong lo masih bersarapan yuk mangan ya. Nyung tapi dia pun nyemong. Petine lesu sih. Lesu makan roti. Jeruk anget ning ngene sapa iku? Yo. Kuwi, Gus. Ibah ta ora? Mumpung jeneng ning kene kok. Mangan sorean. Ori. Disin. Eh? Disin. Halah wis ora nek kacam iki nek kowe bento kabeh. Ora usah isin. Yo, mangan deh, Bos. Penak kae lo kok ning Bali, apa bedal ning Bali? Apa bedal ning Bali kan nyono le rong periode makane itu. Susu anget, Mas. Ya. Sampai tak buka no bos. Ceklisik le tangan gua le. Oh, so dewe iki ya. Jangan sakit pokoknya. Aja sakit kowe nggih. Mana kok? Penyatek lu aku jalo. Beno kok. Kembo to ora. Apa ono baturane iku lho. Adaptation ya. Eh betahisen tapi nek kowe gawe ise. Gereng eh. Besok sarapan dua kali. Yakin lo tando? Sumpah lo tando? Susu anget. Terus kono ya mas. Tanduk lawah ra apa-apa. Nek gurene tak tandukno. Iya, tapi ning isin-sini wong. Ora isinan ning isin-sini wong. Rupane dekne sampe padha sing dipangan ngene lho. Mati iki malah tetep. Ning warung sapa lho? Mane warung sapa lho? Kan mayat. Dina kudu ngene iki. Ada akal-akal ngono piring gitu. Dek ne. Aku susah ngetok. Kayak kancaku kayak mbak.
alon-alon nak nakoki galak iki. Oh, jong ngawasi mbak takoki yen. Jangan oli jre. Iku wader. Iya. Ambek pindang. Pindangnya loro. Piye? Oke, iki zaman dulu iki jare. Nah, iki berarti iki Herman. Iki sak urunge merah dhewe jenenge soda ya ora ora. Rasane piye ra? Gak lek mega mendung dene gak ro. Ora ra ya. Ora lah gigi nane tok iki lek ning krawu. Gawati tok. Alah. Ono jare apa? Wesi wojo. Raine kileng-kilenge. Wojo tak yengen ning yo. Persis oli dipangan. Gak israp iki nyakai lho, cekai kendange nopi ning nyakai. Sedaku beman rasane mong. Ora mbok buntel le, gak usah. Mbak yo momon aku. Aku tak losno serak wae tetangga. Ngerti tak. Lah wong yo nek takarane dhewe kok. Tapi mbok losno. Soalnya nak main gak pas teng loro. Kamu ramahan apa ya? Semino mbak aku tak jalur entah ya. Iya mbak ya? Entah ya mbak? Iya. Entah susu ya susu nih. Entah ya, jadi itu karena jagung terang. Jalur entah ya. Iya lah aku jalur entah ya bro. Mulai ini piye ya. Duh. Ya ya. Telam piye gue emang. Koma klaru lu menyetel kendoran. Ayo, gula-gula Pak Mir. Tutupku. Ori itu orang. Iya. Iya, awak dia serah dia bosenan. Mata tenan. Pulau Sumino ramangan terus giling rebu aja. Eh Nasare. Ambekan sesek, weteng sesek, nggon mati. Kayak kangelan gitu, 6 bulan ke Madura, ini terlalu di montang. Aku bagian E, santan-tan, katanya yang persis. Iya, tapi ada coba aneh, bah. Ya, terus, bener jari Anmar ya. Ya, terus-terus lain. Guguk, guguk. Nah, iya, kuwi. Gila kasih sama kertek. Ora cobane dilokas aku sampe jajal. Iki mesti buntel mori cek blek gak dancuk tenan. Ambe mlirek. Tapi rasa popo mlirek tok. Trek kok asu. Sare, sare. Cara menjaga jadi. Wah, ada bener loh. Ambulannya api deh, anyar deh. Anyar ya. Bane kita baru-baru. Hai es aja rambulan nyi. Ya merem. Temana wis bagong no mau repne. Umumnya telung jam, kena 6 jam.
Ya. Hampir langsung abras los ter. Anjane cah sakit. Ya.